sabya lintang kumedhap Gusti sonyo tengah wengi lumrang kandhaning pos pita sang bicara hemrem ler swaraning atu nganto manungso sarining rembahan buta bacan lintang kandiwan isu musuping sang Hyang Arka kumanta sing dalu dereng wonten sambeting kandha witing basa panyandra ingkang swasana dasare wis mangsa katiga arangga nabring tawang semek ceblak ing angkasa biru maya kang mlam-mlambi linimputan rasa mulya yang jangkeping Kartika sajuga datan ana kang cicir lintang nuku gubuk penceng lan sak pinunggalanira Sinelo Bima Sakti kang anu tutu ing naga nena wau kamusa madyaning lampah suka Kilurah Nala Gareng Petro Bagong anggenipun tumampah kanthi kedetes makaku nyawan sing Pakiono.
Tetep ono, tetep ono. Piye Bu, ditetep nang ora? Ngompol. Terus Ijeng tetep ono janjimu sing janji. Anila Baru milih nek ora teko jajal sing rada teko-teko iki. Nduk nek kowe iki ketoke rada tetek iki. Rangen. Lah bukar wis pira-pira kok. Teko iki. Ora tekan iki. Ya alam. maklunyur. Wona iki beda, mulur ngene iki mesti teko nggon. Ngono. Selendang biru. Loh, lagu betul. Selendang biru. Iki nadane salah. Selendang biru. Tekan lho, Pak. Selendang biru namun enak hati. Mon, kempal mon. Waduh. Ya, apa? Apa kayak Pak Bapak? Ayo tekan orang kuwi. Lah apa jenengan tekak nih? Kan batin setiamu. Selendang biru. Suwe klempur ae kaki. Tanpa mana janjimu selendang biru. Weng, aku kira metro ngene iki kok ya kangen karo selendang biru. Selendang biru ya. Ngatur nuwun alhamdulillah. Nggih, nika Pandra wingking nembe nampi sing nugroho. Maksudipun menika wonten pasugata saking para juru kadang among ladi. Ya kuwi jenenge rezeki ya monggo diamini sane dadi daging sing barokah. Matur nuwun. Matur nuwun sanget kanthi dawuh saking yanipun Bapak Surana nika mangke
saged angadani adicara Petrukan ngantos bincangipun menika Bingkas Sukerto utawi Sengkala ingkang mapan wonten mriki menapa bincang ingkang badhe dipun ruwat ugi menawi Sengkala dipun icali saged tosirna utawi semingkir sumilak saking papan bumi niki. Min bilih wonten sanesipun menapa putra menapa napa sing dipun kesaken mugi-mugi sedaya kala wau kantuna seger warasane ilang puput citakane kantuna seger warasane manjurai kabrijengan selami-laminipun ngantos putra wayahipun anak buyut pinten tagal wareng lan sakinipun. Perbedaan waduh yang ini sak rekoso-rekosone dadi Petruk isih tetep rekoso sing dadi yoga. Sak rekoso-rekosone yoga karo wananggung isih rekoso dalani. Sebabe apa? Jan mbiyane niki mabuk kandhane kan sego pecel beda. Rumane sak petang kok padha tingkring. Ing boten dados napa kula tak tiwangi prihatin sumadyo barokah Allah sumados menika mangke jenengan ya dalu niki entuk rezeki ingkang halal ngoten nggih sak rasa-rasane matur nuwun pedheh menika saking para kadang-kadang jurang ladi bilangipun Cah Sugata menika mangke ya syukur bahagia aku percaya nek nyai kene nyai sing budaya seneng karo kabudayan Jawa luwih-luwih seni pakliran wayang kulit weh najan ing radi sepuh-sepuh wis wonten ing nyatane kita penak lan niku marem tapi yang semaken niki mbok yo tulung kali kanca-kanca ruang cah nom-nom niki kadang sinoman mengke ya bakat seni ayo dikembangke. Enten mereka niki ngajo nganti napa niku seni niku dikuasai kali bangsa manca. Emang sanget ing atase dulur-dulur manca mawon sinau wonten Solo, sinau krawit, sinau seni-seni Jawa kok malah ngene dhewe niku mangsa kaya tinggalke man sanget. Monggo iki Bali. Monggo dibalekke melih. Para wingi-wingi kahanan sing dereng mapan insyaallah taun 2020 niki buka gapurane budaya, buka rejeki to, buka anane ya kuwi tatanan negara sing bisa nentremke kalawan masyarakat khususnya warga ana ing bumi Nusantara Indonesia lemah. Amin. Wah, ning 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 nong nong. Coba iki mumpung dulurku lanang sapa kita. Kang gareng kene Kang jagongan ki nek dhewe kok mangsa kurang kepenak. Ya santai bae. Aku ngangetne ledahar karo wejan. Di sapa kuwi? Jesi. Dasare dimplenge loro. Elok. Ngono kuwi yo entek. Jadi rahapi ngomong dipesti. Saben sak piring dimplenge loro dibiono. Nah, santai mawon. Ngene. Piye Kang Gareng? Aku teko kene mau ya melu-melu karo kowe supayane kangen iki ngen aja sepi. Iya, kudune yo ngono kan. Nyambet gawe ki kuyak-kuyuk bareng di sak rasa-rasane. Iya. Ayo Kang Gareng seneng-seneng ana daleme Mas Surono. Oh iya, dasare suwe ora gareng. Nah iya.